Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para alim ulama, sesepuh bini sepuh lan para rawuh ingkang kinurmatan. Sumangga lakung rumiyin kula nderekaken ngaturaken raos puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paringi kanugrahan lan kasasran, sehingga kita sedaya saged makempal wonten ing papan punika kanthi wilujeng. Saperlu ngawontenaken pangajian Desa Batuanten. Sederengipun supaya acara menika saged lancar lan berkah, ayo kita wiwiti kanthi ngucapake bismillah sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun dipun wiwiti ingkang salajengipun kita badhe ngrungokake waosan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe dipun waos dening Bapak Abdullah. Kangge Bapak Abdullah dipun persilahken. Mugi-mugi ayat suci Al-Qur'an ingkang sampun dipun waos punika saged dados pencerah lan panguat ing gesang kita sedaya. Sampun-sampun ingkang salajengipun kita badhe ngrungokake sambutan saking Ketua Panitia Pengajian, Bapak Ali. Kangge Bapak Ali dipersilahkan. Matur suwun sanget dumateng Bapak Ali ingkang sampun paringi sambutan. Mugi pengajian punika saged maringi manfaat tumrap kita kabeh. Sajatosipun acara pengajian punika badhe dipun waosi kaliyan materi saking Ustadz Somad. Mugi-mugi materi punika saged maringi pencerahan lan kagem tambahan ilmu ingkang saged dipun lampahi ing gesang saben dinten. Kangge Ustadz Somad dipun persilahkan. Matur nuwun sanget dumateng Ustadz Somad ingkang sampun paringi ilmu ingkang migunani. Mugi ilmu punika saged dipun aplikasikaken lan maringi manfaat kangge kita sedaya. Sakmenika kita badhe nindakaken donga bareng. Mugi-mugi kita sami dipun paringi berkah, keselamatan lan kebegjan. Kangge Bapak Usman dipun persilahkan. Alhamdulillah acara pengajian kita sampun rampung. Mugi-mugi apa ingkang sampun dipun sebataken saged nambahi ati kita. Saderengipun kita tutup acara pengajian punika kanthi ngucapake alhamdulillah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun ndukung lan paringi partisipasi. Muga kita sami tansah dipun paringi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.